Bismillahirrahmanirrahim wa minha fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Wa minha lan iku setengah sanging khomsah fikratun utai mikir. Tadi kan bagian mikir ada 5. Fikratun utai mikir angen-angen fi wa'dillahi ta'ala ing dalam janjine Allah ta'ala. Allah janjeni amali maring pira-pira amal allati kang wasofa kang nyifati sapa Allah biya lan amal nyifati auliyaahu ing pira-pira waline Allah. Ada beberapa amal yang Allah mensifati bahwa amal itu perilaku para walinya. Wa fi malan ing dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lahu maring auliya minal khairi sanging kaapian al ajili kang langsung wal ajilan somben. Terus termasuk kita mikir beberapa amal sing Allah mensifati bahwa amal itu perilaku para walinya dan amal itu dapat janji mau mendatangkan kebaikan baik di dunia maupun akhirat. Qala dawu sapa Allah taala afamangka mu'minan kamangka nafasiko la yastawun. Afaman ana ta te wong kana kang ana sapa maning mukminan mukmin percaya ning janjine Allah kaman kaya dene wong kana kang ana sapa manu fasikon fasik. Wong sing ora ngimani janjine Allah la yastawun ora bakal kembar sapa mukmin lan fasik. Wa qala ta'ala fa amma man a'ta wattaqa. Fa amaman anapun te wong ato kang paring sapa man, dermawan sapa man, wattaqo lan takwa sapa man. Dadi yo ngekeki plus takwa. Wa saddaqa lan benerno sapa man bil husna kelan kaapian. Fasanu yassiruhu mongko bakal gampang nek ingsun ing man yusra maring barang sing gampang. Dia bersedekah sama orang lain kemudian dia takwa dan membenarkan sesuatu sing dijanjikan Allah al-husna niku swarga. Fasanu yassiruhul yusra mongko bakal gampang ingsun ing man yusra maring barang sing semuane gampang. Wa qala ta'ala wa ada janjeni sapa Allahu alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina minkum sing sira kabeh wa amilu sholihan. Allah janjeni la astakhlifana iktine bakal ngangkat khalifah sapa Allahu min alladzina amanu wa amilu sholihat fil ardi ing dalam bumi. Kama stakhlafa kaya oleh ngangkat dadi khalifah. Kaya oleh ngangkat khalifah sapa Allah. Allah ngangkat khalifah ladina ing wong akeh min qablihim sang sedurunge ladina. Wa qala ta'ala innal abrara lafi naim satunung sing apik-apik lafi naim nek dening dalam kenikmatan. Kowe nek mikir janji-janjine Allah ning akibat sangka amal apik iku ya tawalladu dadi kalahirna. Minha sangking ikilah napa wau fikrah mikir-mikir wau apa ar-rahbatu seneng fil akhirat ing dalam akhirat. Wa samratu hada tafakkuri utawi buah ikilah mikir iku mahabbatu sa'adati iku seneng wong sing apik-apik atau seneng wong sing bejo-bejo. Wa hamlun nafsi lan dorong awak alal amali ing atase ngamal fi amalihim lan kaya ngamali para suwada. Wa takhalluqu lan bertata krama bi akhlaqihim lan pira-pira akhlake para suwada. Wa min halan iku setengah saking fikrah-fikratun te mikir fi wa'idillah ing dalam pira-pira ancamane Allah. Manane ancaman lil akhlaki maring pira-pira perilaku alati kang wasofa kang nyifati sapa Allah biya ing lati ada ing pira-pira musuhe Allah. Ukuran perilaku elek adalah perilaku sing Allah mensifati musuhnya. Jadi kelakuane musuhe iku kaya apa? Berarti iku perilaku elek. Wa fi malan dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lahu maring ada minan nakali sanging siksa wal wabai lan bencana. Qala dawu sapa Allah taala wa innal fujjara la fi jahim satemene sing lacut-lacut iku la fi jahim nek dene dalam neraka jahim. Dawe Allah malih fakullan akhadna bi dzambi. Fakullan mongko ing saben-saben wong sing nakal, sing kurang ajar wa akhadna ngalap ingsun bi dzambi ing dosane kulin. Faminhum mongko ing setengah sanging al mujrimun, wae wong sing dosa-dosa. Manute wong arsalna kang ngutusno ingsun ali ngatasi man hasiban ing krikil panas. Wa minhum lan setengah sangi al mujrimun nante wong akhudha ingkang ngalap ing manapa sehatu apa siksa sak bengukan, siksa sak genjatan misale ana gempa ana apa jenis sayha. Sayha mesti sak bengukan, mesti ana siksa sing sekali terjadi wong bengok terus gak iso selamat jenenge sayha. Wa minhum lan setengah sangi al mujrimun nante wong khosafna kang ngeblesno ingsun bi ing man alardo ing bumi. Ada siksa sing bentuke wong dilebokno bumi, diblesno ning bumi kados likuifaksi kados niku. Wa minhum man akhraqna. Wa minhum lan setengah sang al-mujrimun nante wong akhraqna kang ngeblesno ingsun. Nenggelamno ingsun. Kados tsunami, kados napa sing teng senajan to teng darat. Wa makana lan ora ana sapa Allah lihat limahum supaya dolimi sapa wa ing wong akeh walaking kanu. Tetapi ana sapa ngakeh anfusama dune akeh ya limuna nglakoni dolim sapa wong akeh.
Wong sing mikir ning ancamane Allah ya tawalladu dadi kalahirna. Ya tawalladu dadi kalahirna minha sangking ikilah fikrah apa al-hibatu wedi. Ail hadaru tegese wedi minal ma'asi sing boro-boro maksiat wal ijlalu. Lan kalahir sangka mikir iku al ijlalu apa mulyakno banget lillahi taala maring Allah taala. Wa minha lan setengah sangi fikrah mau fikrah sing khamsah. Fikratun te mikir angen-angen fi taksiri nafsihi ing dalem cerobohe awak dhewe wong. Iku ana pepekane wong. Ani taati sayang taat. Ay ibadatillah itu sang ibadah Allah taala. Nah ibadah sembrono saenake dhewe fi iqbalihi. Lan oleh ngadepi wong utawa sedang sungkemane wong, prilakune wong selalu menghadap di sukhtihi maring barang sing dadi bendune Allah. Orang itu kalau taat sekadarnya tapi selalu melakukan sesuatu sing dadekno dibenci Allah. Bi ityanihi kelawan oleh nekani man ing perkara nah kang nyegah sapa Allah ing man nah kang nyegah sapa Allah ing man anhu sanging ma. Ma isanillah sertane oleh bagus Allah ilahi maring man. Qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul lan orang gawe sapa ingsun al jinna ing jin wal insa lan manusa illa liya'budun kecuali yen to nyembah sapa ngake ing ingsun. Manusa lan jin ora tak gawe kecuali supaya nyembah ingsun. Mesti nyembah iku ngerti ingsun. Wa qala ta'ala afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Afa hasibtum mono to nyangka sira kabeh annama khalaqna mestine gawe ingsun kuwi sira kabeh tak gawe abasan hale ora ana gunane. Masa kamu ngira bahwa penciptaan kalian tuh gak ana gunane. Wa annakum lan nyangka sira kabeh. Wa annakum lan kowe nyangka sira kabeh ilena maring ingsun kowe nyangka latur jauna ora den balekno sira kabeh. Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya itu teledor dalam hal taat. Padahal Allah selalu baik pada dia. Kalau selalu berpikir gitu, mesti ya tawalladu dadi kalahirna minha sange hadil fikra fal haya wisin. Wa hadza tafakkuru tailah mikir yazidu nambe apa tafakkur fi khaufika ing dalem wedi sira wedi minallahi sange Allah taala. Orang yang berpikir demikian terus isin terus dadekno wedi pangeran. Wa yahmiluka lan dorong apa iki hada ka ing sira ala laumi nafsika ing atase modo awak sira mengkritik diri kamu sendiri wa taubihiha lan melehno nafsika wa mujamanabati taksiri lan ngeduwi pepeko wa mulazamati tasmiri lan mulazamah no netepi cangcut tasmir mana cangcut napa serius nih tasmir bahasa Indonesia ini serius. Kalau orang tahu dirinya gegabah pepeko dalam ibadah, kemudian tahu itu disalahkan Allah, pasti dia akan menjauhi taksir itu, sembrono itu, dan selalu serius melakukan ibadah. Mun kula terangno nggih masalah mulai fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Terus kita tahu di Quran di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik kowe wali sanggepe wali. Wali amatir wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh nggih sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren kitab fikih. Itu kalau ngeritik kamu kalau mau sholat iku kudu ana mlayune. Mane kula nu sering gawe syariat teng santri kula, pokoke nek jamaah mbok pira kadare iku ana mlayune. Guling-gilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewantai kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawe mu'en itu sederhana oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat itu malas-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena ape sholat terus sampai angop terus rokoknya tindak nose sewantes. Nah itu rontok ya. Rontok PKI rontok munafik kenapa? Wah rontok. Mergo sifat itu sifatnya yang napa? Munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malesan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati rabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai nak melaku iku banter. Guling-gilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra di dhuwit ya ketuan.
ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali nek ngaji pas marung ana tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak wong. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali Mas, koyo kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ampe ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumak nina itu ada batasnya, enggak boleh tumak nina fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasa riwono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksen Allah fafirru ila wa firru iku melayu. Jadi kan apa ngaji kok lonton pe jamaah gak seru, kudu napa? Melayu. Ana melayune, ana unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mereka kenemenen. Paham ya? Iki peringatan ke wong Solo mbek Jogja niki. Nah bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis latah dop apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Madura soleh lah kandhani latah dop paling abot. Aja gampang muring-muring. Paling abot. Mana kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadisnya Madura latah dop. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon Muhammadan. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang Melayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya enggak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura radi seneng misah wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ndak ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini enggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi ini enggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi ini enggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudu. Tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang enggak bisa ditiru tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, kenapa engkau tidak menuju air itu? Jadi, saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci. Jadi saking inginnya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso Gus nak nyuruh yang jajal maca kitab koyo aku nak melengkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu enggak sampai 100 meter ada air. Mungkin enggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik. Mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci. Itu apa itu? Tayamum. Ketika ditanya al-amru asra'u min dzalik. Urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudu pakai aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil kemudian saya pas usul mobil tak suruh berhenti terus saya wudu pakai air aqua. Padahal ya dekat masjid ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh asro, butuh melakukan apa sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana terus sarung baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai lafaif apa berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu biasa lafaif. Ya kayak saya misalnya kan nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas dianggap nganten malah repot. Kalau disungkan, kalau di jas kuatah kan. Gara-gara dianggap kiai rata-rata nak ngaji kan aku jas. Karena jaluk kan nggunginya. Wah bingung, bos sing ngekek iku niat sakake, Gus Bak ora jas ora kelar tuku tapi ya ora ro. Niate mbok elek wae ya ora ro. Kemungkinane iku nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinane ya saking takdime wae kepengin kiai ini duwe jas. Utawa kemungkinane nih Gus Bak iku lho mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan ndak perlu dikonfirmasi ben supaya ngamal. Lah kiai ini apa lagi wudu, wong Arab lagi adus ning hammam. Hammam iku pokoke dhisik kan ana pemandian umum ya sekarang sama lah di. Pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih, mulai dulu ya memang ada adat ya kalau kadang kiai tindak itu tidak ada santri nih.
Aku ora gelem derek Mustofa. Lah mlakune gede malah malah lara kabeh. Jak ning bandara iku sing roh terminal A1 ya aku, ndekne tiket ya aku iku derekno malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Seloro kabeh diden. Opo ora roh. Swarga ya ora roh ndekne sampeyan nak kayak tuntun ya ora roh. Singkat cerita si kiai tadi dengar Fulan saya minta baju karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah Kiai sudah di kamar mandi itu bilang ke santrinya Cung baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi terus kata santrinya ya Syekh halla badaan ghusal tambok kamu jangan ke susu kamu mandi dulu engkau mandi dulu baru ngasih terus kata beliau hati saya pas itu ingin ngasih setelah mandi saya selesai mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa ngasih. Jadi cepat itu imma takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan. Wa imma takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senenge kena banyu lomo. Barang 200 medit. Kan yo ora roh. Wah anak pas lomo lakoni wae engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran itu fafirru ilallah, lari. Firor itu maknanya apa? Lari. Itu yang saya minta lah. Jadi apa tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumak nina itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumak nina itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu, misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran sejak kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok, spring, itu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya melaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang 3 kali pertama itu disuruh romal. Romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan kita ndak boleh sowan pangeran dingin-dingin saja. Emang kalau loh. Cara pangeran terus ana wong tawaf mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah? Kangen aku ta ora kok saenake dhewe. Nek melayu kan seru. Apa? Senajan tau ketemu pangeran Gusti paringi sugih wis ngono lah pokoke. Ya rontok kurang ajar melayu ke susu jebule jaluk ya apa? Suke. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ono kesusune lah. Entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah pangeran apa? Wasari'u bergegas lah. Ya napa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumak nina. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumak nina, tapi dikurangi tumak ninahnya kalau dalam kebaikan harus ke susu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi la taghdab. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyawarah ahlul khairat mungkin bagus, tapi di la taghdab kurang. Orang Solo, Jogja di tumak ninah bagus, tapi di musyawarah kurang. Jadi makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sidik-sidik. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan tag orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? Wasari'u. Wasari'u itu apa? Bergegaslah. Fafirru, larilah. Jadi fafirru ilallah, maka larilah. Firu itu lari apa berjalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusune gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai sanak dikasih tahu mbak-mbak atau kangkang Gus ibu sedang gerah, serono sewantai itu kan kayak gak ngergani wong tua, kudu ono Melayu nih. Dan di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan wa idza masa Nabi kalau jalan itu fakaan namayan hattu min sobabinir takoh. Semua dibak menerangkan apa Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga, maknanya cepet. Fakaan naman hatto min sobabinir takoh. Jadi Nabi kalau jalan itu cepat. Ya dong ini ya. Paham ya? Ngiling-ngiling anak. Ciri utama berpikir secara Qur'ani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah.
Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musara'ah ilal khairat kalau melakukan kebaikan kesusu. Dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas-malasan. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Sehingga kata Fathul Mu'in kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasate. Guling-gilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau sedang mau sholat malas-malasan. Nah intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun. Fir'aun itu penyakitnya apa? Istagna, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu ya Yuhannasu antumul fuqara'u ilallah. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. Ana abdun soro fakhri dimna fakri itu yang sering dinyanyikan dilakukan para wali-wali itu apa? Ana abdun soro fakhri dimna fakri. Jadi ana uta ingsun abdun kawula. Soro ingkang dadi apa fakhri kebanggaan ingsun iku dimna fakri mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan enggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu min sifati Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah. Sehingga selalu la haula wala quwata illa billah. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini itu jenis ana abdun soro fakhri dimna fakri. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada engkau. Ini penting kalau terangkan jadi supaya orang terbiasa. Dan kalau seneng ngaji ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik. Allah itu zat yang kita tuju. Allahus Somad. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali. Terus wong salam template yo ndongakno. Sing untung aku. Agama ora untung blas. Lan cara bapak wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula sing untung ndekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi siar. Mulane padha-padha dadi wali ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe mergo ora ono makome dadi. Terbangem kan cepet kaya kapuk tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sanget. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng apik juga anteng fil khairat. Ketika kebaikan pun respon kita anteng tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah. Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet. Sa'i namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu masa yamsi masyan itu jalan biasa. Kalau sa'a yas'a sa'yan itu jalan agak lari. Makanya darani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Mulai bingung mbek wong saiki. Nah wong sepo numpak skuter pantes saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran bung tuaf. Aku wis kodho malaikat mbarno aja tampa. Mangkel wong. Lagi ini sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ade kono kanggo skuter. Aduh maten. Ijek enom nak tuwek no tak malu. Ijek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fakir mandi yakin. Wah, enak yo terlalu senajan to sah yo tapi terlalu. Ijek enom. Padahal kebualah pan sruwet Mas. Piye karepe Arab Saudi ngono diolehno. Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak oleh sing nom-nom tutuki ngono.
Tapi yo pancen yo sana saya sah sekedar sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni ku, awas ku. Kecuali guys tuwek meh mati wis ngono. Tuwek ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu ora ngono iku. Tok budi wae. Wa minha anta tafakkara nggih. Eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek kodok qadar. Itu kudu ceria. Lho kula nu sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek kodok qadar. Makanya saya paksa, seneng tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ra iso susah. Di murid kowe ra jelas ora iso susah. Saking apa? Nah kiai kan susah. Aku di murid wae Gus, tuwa iki ketok ora jelas. Goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana ngrungokno ngaji wis hebat. Ana ora paham tekone majelis wis hebat. Lah nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa. Ini enggak paham kok teko. Wae guyu iso. Guyu hebat itu, hebat. Hebat. Nah ana menteri dilantik guyu wajar. Ora menteri ra kok guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge iku semua. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan iku piye. Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkau cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ramakomi. Caranya ini tak warai sidik aku duniru. Pekso, nareson niru pekso. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin. Katakan dicekel kemenak sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalek sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah al-hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada, di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali iso maca muin khusyuk era karo orang Bali bedina ora wong utuh. Khusyuk era karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora roh utuh ora khusyuk ya. Lho mergo pangeran ra iso diatur. Kalau di santri Bali ku tiap romo itu men astagfirullah. Pinggire wong ping pirang astagfirullah wong pinggire. Sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sebelum sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon ana wong haji nangis ning multazam tekan apa ke nangis. Dene ning Gunung Kidul kan rata ora wong ayu bareng ning kono, wong Pakistan, wong Turki ayu dekne nangis jebule sing elek bojoku tok. Langsung kowe kan nangis dosamu dul jebule. Jebule gak nangis dosane nyesal dekne.
Ngomong iku dibenero tangga-tangga nih nganyen kabeh wong Indonesia. Sayu-ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho malah sak Indonesia ada kepelek kabeh. Rawong Turki, rawong Uzbek kan wayu-wayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng sing elek yo kowe tok. Enak darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo. Elek. Enak Makanya haji itu pangeran ngeling nang haji apa? Faman farada fihinal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nya ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah, sholat kan kadang jadi kayak satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan. Nah, model sitoke wong wedok go guri, sing lanang go ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh sebelum sholatnya sampai takokno. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke. Mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Baru saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Kalau kan sering takokin, nak cara jenengan sebuti kerja, aku ora pangeran, aku ngukumi ra ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik dibeli pangeran ra apa-apa. Kok ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu enggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya enggak boleh nutup wajah. Orang ikhram tuh perempuan boleh enggak nutup wajah? Enggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Leo karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek wayu wajib buka wajah. Lho kula dikonco kiai Gus kula niku meh kecelakaan tak takoki apa? Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampe ngambung pas cah Pakistan wayu pas ngambung. Kiai tenan iki. Cara kula ngambung Gus gak kena waktu. Wes mulai mendingan pangeran mulai beda wong gitu. Ini bedane pas ning Hajar Aswad. Lagi pangeran oleh gocul kancen ngono fala rafasa wala fusuqa wala jidal fil had. Fi ku dhorof. Jadi potensi ngambung wong wedok iku ya fil haji ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek ya fil haji. Mulane kesunatane Indonesia ora kaji bareng bojo perkara yakin. Wes tetap sadar ini. Wes artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku. Wong Turki kula nate dolan teng tiang teng toko Turki. Iku penjagane lanang-lanang guanteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Manjan irunge bener, jedesane bener kabeh. Lah tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Nah terus dia nangis tak takoki masa aku wedi pangeran jebule ngenes. Jadi pangeran ku unik, beda wong ku unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Wis aneh. Wis pangeran ngono kersane. Mulane faman faradu fi innal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarat haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji saat di dalam haji. Yo mau. Lah wong tawaf kok dadi sitok. Lho kula ndek kanca, wong iki kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis tak takoki, kenging napa jenengan nangis? Aku rong tau Gus salat gurunge boko wong wedok. Sak urip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye Gus? Salat tuh ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok nek kredit. Nak mumrah mungkin rapati kredit. Nah, musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning boko wong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh. Nangis wong iki. Piye gitu? Wes kredit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok enggak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba?
Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat tetep akhirnya kan kredit. Wah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisahno ora iso tetep. Pemene kena wong si ala lanang wedok dadi suwitok sak rombongan niku 4.000 2.000. Askare sing kegiles. Lah sing wong Indonesia ya ora gelem. Wong bojomu sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi sing wedok kon kan tetep ora gelem. Wong bojomu sitok dipisah iku piye. Selain wedi ilang napa? Akhirnya yo polisine sing kalah karena kan atau tukaran be askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah ku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Iya iya. Dia celek sitok kok pisah dadi mesti maklum. Dadi eleng-eleng. Dadi pangeran niku unik, iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah ku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji niku. Nek ora coba piye ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sita. Wong kula bar tawaf jam 2:30 tawaf untuk wong dihir, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku gaduli bojone Mus. Tawaf 2:30 tawaf ifadah tawaf rukun. Lah nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter ujug-ujug ku melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ku ujug-ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis gak iso bahasa Indonesia wah matekno wong. Berarti wakeh kelangan bojo, mergo katut ngarepe ngono. Lah akhire tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Madzhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ikhram gak nyekel bojo, bojo wedi ilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf madzhab Malik ngono madzhab. Ono madzhab kok paket khusus iki. Bangune pulsa apa? Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki mazhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok jare mboten nangsal mbah batal. Khusus. Ya ada di kiai iku yo nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para pangeran wae. Ya aja niru. Ayo rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak digandeng gak? Batal to ora? Ayo batal lho. Batal lho. Cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya jadi intikal mazhab. Sembo iso intikal pakete apa? Dadi tawaf tok. Engko nang Indonesia balik neh. Wis repot. Lane wong ora usah gedeng kubu sebelah darane nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji sing luas. Kaya aku lho dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ora roh. Mulane sampe Gus Jawa Timur anggo celaka wes mesti Gus Bak repot kabeh sak. Aku sak uni-unimu ngono. Kok wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku piye ya? Misale kowe fanatik nyekel bojo batal, kok ujung-ujungnya nek pas haji tawaf kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sampe nyekel. Gak umumnya wong Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong wedok ayu kan sing tertarik nulung kan akeh. Mulane repot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya meskipun kita ada ijma. Artinya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan awla mastumun nisa itu maknanya apa? Jima. Kalau sekedar megang tidak apa? Batal. Dan itu diikuti Muhammadiyah sebagian firqah dalam Islam. Makanya rasa gede teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal. Karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah.
Ya berarti ya ibu, putri kan hanya 7 itu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Sebenarnya hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Berarti 7. Nah wong Jawa ngitung mau 4. Kita cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bule dari bapak, bule dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Karena aku ngomong nak jane cara Indonesia mau apa? Wong Arab darane itu mergo bule iku bahasa Arab nak ko bapak ammah, nak ko ibu khola. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ana banatul akhi, anake dulur lanang, ana banatul ukhti, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan. Berarti kan bule mbek ponaan ono wae cara Indonesia ki. Cara Arab ammah khola, banatul akhi. Ya, mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane. Papat tenan. Mergo bule ponaan. Iku entuk wong papat. Ya bule cek min jihatil ab, cek min jihatil om. Ponaan cek min jihatil ah, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah khola. Ana ponaan kok dulur lanang, ponaan kok dulur wedok. Mulane diitung loro wa banatul akhi. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponaan, bulik bude tidak batal. Nah, istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah, karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudu. Paham gitu nggih? Itu cara berbeda. Jadi yang enggak membatalkan wudu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram dinikah. Nah berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuh Kanjeng Nabi fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi, ya orang lain. Buktinya orang lain lagi nak ke mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engkau bojo keduanya mati, nah ya rabi meneh. Makanya nggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Yang jelas gak melok sing neraka gitu. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil bun neraka, Rabi Mustafa bun neraka, Rabi Kifuat terakhir bun swarga melok Kifuat. Lah apa melok sing mlebu neraka? Wong wedok iso oportune sapa? Takoki pangeran, ki bojone sapa? Sing nang swarga sinten Gusti? Lha kok Fuad, nggih niku mawon. Demo itu ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nek swargane beda kelas yo milih sing dhuwur. Ya dadi wong wedok yo ana enake. Nah, tapi kita sebagai wong alim iku nek ditakoki, Gus kalau saya haji gimana? Sebujum cekeli wae, pas tawaf iku intikal madzhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madzhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus iku ya nama wong Indonesia ora. Makanya alhamdulillah kita ini ditunggoni wong alim-alim. Sampai intikal madzhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madzhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, aula mastumun nisa itu kan khitab pada subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan aula mastumun nisa khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini, wahai orang-orang yang beriman jika kamu pelaku, ya jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising maka wudu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya bukan yang dipegang. Misalnya gini saya bilang kamu, "Ken kowe aja ngambung cawe wedok ayu." Ketika rugen ngambung sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung rugen ku isin lho. Nah kan gak mungkin aku mending ngene. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, rugen gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, andai kan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung.
Meskipun Ruhin iso berdalih salah mayu. Jajal kowe elek ngono. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan, aula masumun nisa, wahadal khitab muwajjahun lil lamis, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong dabung ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira misalnya cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene misalnya gini. Ruhin wong hipersek, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia dikrosno ta ora? Senajan ta objek. Jawab. Lho angen-angen kowe ojo mikir ngono. Misale ya. Ruhin, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe bos, kowe terus digandang wong wedok Turki ayu. Kroso gerjel ta ora? Kowe objek lah. Kroso. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i listiraqihima fil ladza. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju toh? Ngoncen uteke do mesum. Ya oke coba nang elek kan. Misale terus kowe diambung wong Pakistan wayu. Kroso gak? Oh, elek selawase urip. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan Mbak Imam. Nang ngono wudumu ya batal pisan. Kira apa? Lah kok ya kroso kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi tapi tadi ya saya ulang lagi khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Tapi setelah itu kembali lagi ke mazhab apa? Syafi'i. Jadi maturnya mbek pangeran Gusti intikal semen. Nah Imam Syafi'i jare mbek pamit, Mbah sepunten Mbah niki. Darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan mazhab napa? Jenengan. Karena memang enggak mungkin, enggak tersentuh. Wis sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wedok iku luwih nyaman awur kiai. Lho kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa njuk gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya apa? Yuji nyali tenan sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" Gus kula nek urusan ibadah seneng ambek kiai. Waduh. Wah mate wong tenan. Mane dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasa dadi kiai gedhe. Kowe iku penggemare kadang wong ayu bareng repot. Kiai cilik kan penggemare rapati ayu biasa. Cobane gede. Tapi nek level e wis piye meneh level e wayahe. Serepot. Pangeran kersane. Wis ben ngono. Kabeh kersane pangeran. Saya ulang lagi ya. Kena ben dadi wali syarat nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap bukan. Karena Allah yang al-hadi. Sing hebat berarti Allah bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak. Fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nak jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah ke kaji lo antri. Dal kaji 36 juta. Indonesia gua antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Udah lagi wong udo. Ke Ka'bah lho watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho wong Bali ora akeh wong udo. Wong ngomoro Bali antri to ora? Ora setiap saat iso ning Bali. Ape ro Ka'bah kotak. Antri.
Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dhuwur ndi? Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, cek menarik. Wes ngono ora watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho aku ketemu awam wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan bonjol kula haji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki Fat. Ini kisah nyata. Ba Ka'bah mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Bah Ka'bah tuh. Mulai cilik aku sholat tuh madhep kowe lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo. Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami mulane aku iku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Jadi bah Ka'bah jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu kok baru ketemu ini. Jadi itu kuwabluk. Akhirnya sing bingung sebagai wong alim Ka'bah iku mulatoh bitib Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lagi bayar dam ora dul dong ini malah. Kowe sing kenaan kangen kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulan dadi kiai wabot. Nah, aku sing beberapa Gusti khusus niki pokoknya bebas no Gusti. Lah nak tak wajib no bayar dam mesti kecewa kan? Mau kecewa yakin. Nyekel Ka'bah ora oleh iki ajaran apa malah repot ya. Semeneng ae. Pokoke ngene iki Fat, atok ngrayu pangeran, yakin timbang ngrayu manusa atok ngrayu pangeran. Kula donga ya Allah maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, atok ngrayu pangeran, timbang ngrayu manusa iku atok ngrayu pangeran. Ketoke aku ketemu pangeran luwih siap. Hak, iku matem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dam. Supaya yakin jenengan apian. Timbang dadani wong iki wangel. Lho kangen nyekel kok ora oleh, misale takoki ngono pusing kok. Kangen nyekel kok ora oleh. Tapi niku minyakan, bela aku ora roh, merabuk kandhani, malah panjang kan. Sadok meneng ae. Adok meneng ae ngerayu pangeran wis. Gua bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan mengaji kadang oleh hiburan, kadang macam. Adok ngerayu pangeran. Gusti maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Ats-Tsauri ditanya, "Fa wa ma waditu anna walidayya hasabani." Saya tidak suka andaikan orang tua saya nanti yang menghisap saya. Kenapa? Wong tua aku cek kadang ngamuk be aku. Tapi tak dihisap pangeran oke. Pangeran itu arham, lebih kasih sayang. Saya ini termasuk orang dekat Allah baru kayak Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab. Iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur. Dan ngawurnya ini nak ikhlas, itu pangeran tertarik. Tapi ikhlas lho syaratnya. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene. Iki kena mbok tiru kan. Tak ijazah iki wis. Khusus wong kriting. Kira kriting takok sing kriting. Pokoke ijazah ini legal untuk yang kriting. Yang enggak kriting minta yang kriting. Aja langsung aku muter sing kriting. Ya Rasulullah nanti yang ngisap saya itu siapa? Yang ngisap yang menghisap amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku kaget. Cek kok baguslah Gusti gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikeimangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip. Padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Gusti Nabi kalau yang ngisap Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah itu loh gigi. Itu cara pokoknya carane seneng pangeran sawur-awuran tapi ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, ya Rasulullah apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa? Ya pernah kata Nabi. Tapi tidak usah kamu angen-angen itu. Terus kata wong desa tadi, lan na'dima min rabbin yathak khairan. Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak.
Sing ra iso sing ra di kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkara ini mau bagus lah kalau ngisap Allah. Kenapa jadi kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngrasa wong desa ya mangan, jadi mripat loro, ya irung, ya pokoke dekne gampang syukur. Wong aku ora iso ge mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho elemen iman kurang ajar. Imane wong kota iku kadang saene dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kaya kowe ini syukur ngenteni kreditem lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik? Ya Rasulullah aku ora tau kepen di mripat ya dikai di mripat. Jadi ora kepengin duwe tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing nggak meripat tangan orang jabatan gak cocok kok abe iman yang bedui ini tangan kan ngaku kadung duwe meripat ya kadung dibang bayang lo jadi merenti kan repot bayang lo ngalim mungkin tambah repot meneh jadi apa ya makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa itu nah di sini ini kadang Nabi ngendikan aksaru ahlil jannah albulhu aki-aki penduduk swarga itu albulhu wong goblok lu gampang syukur. Cari bangun kalau cek yang ditan. Aku kadang yo iri ambek wong goblok. Tahu bangun zaman masih kiai anyaran. Itu rombongan wali. Ning tanjakan bisa macet. Iku bangun karena orang pengalaman wedi nak rime blong piye. Iku ngerti tuwenang. Pas macet di handrem itu tuwenang. Sing mangan jajan teman jajan santai. Kita kok ibu belakang kok santai. Iki nak gludung piye. Pun dipikir super banget. Jadi bangun, kok enak dadi wong apa? Goblok. Kowe kadang ngiri kowe mau. Dekne ngrakuti Ka'bah, kangen Ka'bah. Kuwangen mbek Ka'bah. Aku sing kepikiran. Iki kena minyak terhukumi piye? Kan enak sing dadi wong goblok. Ada ngiri, tapi tetep aku mau dadi wong goblok tetep. Mau aku tetep mau dadi wong goblok mau. Cuma iki cerita irine lho napa? Urip kok penake ngono. Sesuk tak takok ya. Lah kowe mikir bambu swarga to. Lho kan dipikir jenengan nek Gus jenengan kiai ini. Mateno wong. Mun aku di umat kowe yo mikir. Jangan-jangan kowe swargamu ape anut aku. Mateno wong tenan. Dadi wong goblok ku penak uripe ku. Radio duit proposal loros, loros kode BPJS kan. Orang untuk sumbangan daftarkan diri sebagai orang miskin. Ben kono dipikir menteri keuangan, pokoknya ram larat, melarat no dewe kondo. Enak dadi wong goblok wong pinter. Coba wong goblok sak Indonesia ku dipikir pakar-pakar sing doktor. Saiki wong mikir mbak sing dipikir enak ndi? Ayo jawab. Wonor wapat tenanan, ngentas kemis. Sing melarat sewantai ngopi rokokan. Santai. Aku kadang giri bagus. Bapak itu anggar, bapak lebih subuh kan ngaji nyemak bocah-bocah. Ben mlaku bapak. Delok wong awam ning warung-warung semeneng. Wong kok enake ngono. Marung pantes, rokokan pantes, utang yo pantes. Ngene kiai utang ra pantes, rokokan ning warung ra pantes. Mulane berbahagialah para orang bodoh ya udah tuh. Seneng kalau kadang ya Allah. Lah iku nunjukno pangeran, rahmate ku jembar. Sing alim ya untuk nikmat alim, sing bodoh ya untuk nikmat. Bodoh ya sing kena sing bojone elek mau aku enggak. Bojone elek ora wong ayu jen ngenes nang. Cuma ke aja GR ngenes dhewe bojomu luwe ngenes di bojo kowe. Lah iku sesama ngenes ora usah saling kritik. Nampa kodok kodar napa? Nampa kodok kodar. Ya bae kula suwun pokoke urip ning donya ku sing seneng. Nek iso seneng, iso seneng. Mergo seneng sifate para wali ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzan. Para wali itu sifat dasarnya enggak pernah rasa takut, rasa susah. Mergo susah itu tetep nak mbok terus-terusno iku dadi ra rido mbek kodok. Kula nggih sebagai manusia kadang nggih susah. Kadang nyun sewu ya kadang pas ibu gerah, saya sendiri kadang kurang sehat macam-macam. Tapi aku reling ibu gerah berarti gerah iku nambahi ilangi dosa. Nambahi aku hormat ngrumat. Ngrumat ya ibadah, sing lara ya ibadah. Wis angger ngono seneng wis. Kayak aku ngrumat kowe mangkel asline. Tak ulang mulai 2000 piro kok perkembangannya yo ngene-ngene wae kula. Kula mulang mulai 2000.
2005. Coba perkembangannya piye? Iki lho seksine santri awal iki. Apa terus cobaan dadi kiai kan ya ora. Ora perubahane Mustofa Bero kan. Tak takok-takokno iku ya tetep ae. Kowe terus dadi khotib gak? Gak ono ya, gak ono perkembangan. Cara nuruti sebagai guru mangkel. Maksud aku yang pengen krungu kabar Mustofa dadi mubalek kondang, taruhin, tadukun kondang kan ya ora krungu kabar. Ya wis ngene-ngene wae. Tapi menawa barokah didikan ikhlas sehingga ora pendek karir. Ya tapi jenenge kiai sati gede seneng ya. Ora cek urip wis seneng. Ngono ae ora usah ngenteni alim gemen kecewa. Boy latih seneng latih. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus ning kitab itu contohnya ngene. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pasiku kue becak, pasiku kue buruh ning wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu kah? Ya. Barokahnya Allah bikin adat nak kita melarat ora ditilii pas melarat wis ora ono sing roh. Lu malu lho melarat dadi delok-delokan. Ayo kowe dhisik sugih tumpakan Ferrari, geng Lamborghini atau geng Mercy, mbok geng Alphard. Bareng ngono kowe melarat bure wong disentak-sentak mbek majikanmu, ditilii kancamu dhisik. Isen gak? Ayo milih ditilii atau ora yo? Milih ora kan? Artinya Allah bikin adat nak melarat ditinggal temannya itu bagus. Nek mati wae. Selama ini orang kan gerutu, wah aku semelarat konco lali, apik lali ngono lho. Dong to. Artinya Allah kalau bikin adat nek mati wae. Wisen lho kan. Wisen lho melarat dulu aduh. Ya milih digedol-dolan ora? Milih ndak kan? Lah milih ndak terus Allah bikin adat lalah konco-konco kita zaman sugih lali. Bisa anggap iku barokah. Tapi uang kadang kan gak terima. Padahal Allah bikin adat itu dikira-kira. Tetap apa yang jadi sunnatullah itu yang terbaik. Untuk budi bahwa atau bihawa mujawan waluzab wa minha anta tafakkaru fi ikhatatin apa ilmillah. Alhamdulillahimil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatul ars. Alhamdulillahimil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatul ars. Alhamdulillahimil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatul ars. Alhamdulillahimil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatul ars. Alhamdulillahimil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatul ars. Alhamdulillahimil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatul ars. Alhamdulillahimil almizan muntal